pamumbitan saking panjenenganipun Pak Wardoyo. Arep beso enek anakku lho isin aku. Bojoku anakku ning kene kabeh sak mantuku wae yo isin aku. Anakku sing ayu dhewe tak sekolahke ana jago. Muga-muga dadi ya guru. Ya Mas yen atimu piye rasane Kembang audio anakku sing lanang dhewe anak lanang di sekolah yen wis kepari nang kene letter karo aku ayo dilangno isin ayo tange bocah manis aja mung pijer nangis sekolahe bisa wasis pinter maca pinter nulis anakku sing wedok dhewe anak wedok di sekolah yen wis gedhe donya gawe aku tange bocah ayu aja mung pijer nesu yen ditutur isi ibu supaya selamat rahayu anakku sing ayu dhewe yen wis gedhe donya gawe lamun warus tiramu baten iki kanane kang sarengku rasa trust Pak Warok tapelan nang mriki kene lho najub karo aku nang mriki ati tanah bisa janjang kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah godho ati nanging aku wedi bloko pungkasane kamahan lara drasta Matian ado kang kabur nanging jagat sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodra satremi rapai Allah sawah sangka ngandot katan apa hatiku wis kabelot saibaku ngerasaku
cecak ke tanah sli rambut